Kosek, aku iki nek golek bawa iki mesti sedih. Ora sedih wong jenengan iki kan nek karo aku sentimen kok no. Cenen. Lawas kok ya. Apa betek aku lawas? Hah? Demenyar jenengan demenyar. Demenyar iki apa? Demen sing anyar. Ora. Lah? Wis tak diteruske ra usah trewet ngono apa. Lah jenengan ya aja ngono kuwi. Oh iya, lah aku iki nek meneng wae mingkem. Ya bodho. Yen lima. Weh. Kowe piye aku wis do nyanyi lho. Bocah nakal tenan lho iki. Konjo ra tanggung jawab ditinggal ning gubuk dhewe iki kepiye to? Pon, Pak. Pon nggih, Pak. Tibake apa? Tibake apa? Lah kowe kok anteng arep arep nyanyi kok aku meng bawa. Ya ora karo joget bareng. Aku rasane joget. Ya saisa-isane. Saisa-isa. Aku mau ya ora iso kok joget kok. Lah saiki kowe ya joget saisa-isamu. Manut, manut karo tatin. Tamane tak antri. Wis manut mbane di mbane dicengkiwing kowe. Ayo sasemengku. Ya ngene nek ngene joget karo aku. Nyanyi anu kembang rawen apa? Mangga mangga Mbak Tatin. Atur mandat. Mbak Tatin sinden berbobot. Bobotipun langkung saking mulung dosa. Al-Fatihah tujuh kisino Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Dialustin. Panjenengan menika ajeng nembang napa Mas Karno? No Karno. Sinom Grandel ya. Hah? Sinom Grandel. Grandel. Sinom Grandel. Ya, suarane apik kok di maning-maning. Ya. Grandel Ratin. Napa? Kowe dadi ora luwes to kowe? Lah napa? Ha kelemon kuwi apa? Lah ya aku ora apal lho, lah piye wong ora apal kok kan joget. Dadi mah kok joget limbuk. Lah ya iki limbuk iki cange iki apa? Cinguk. Kok cinguk-cinguk cange lho cinguk. Iya. Nyuwun sekar gambyong mari kangen. Nah, ayo iki Tatin karo Tatin. Tiwi sing iso gambyong. Iya. Tiwi isa. Iya paling ora wong loro makmen supaya gayeng. Ayo. Iya wong loro si Tatin karo Tiwi sing iso joget gambyong. Iya, kaya ngopo? Iso, iso. Iso kowe iki kok iso kok iso apa? Kowe iki iso wis tau joget gambyong kok. Wis tau jogetke gambyong ya. Piye dadak dikapake? Goleke derek po. Kaya wis abut ning adek. Oh, apal-apal wis. Wis kok apal. Yo, engko tak tuturi tak ajari. Mbase ana iki pinter joget. Engko tak ajari. Engko kowe ngarep aku mburi. Yo. Pripun len joget? Ha, yo biasane wong kowe iki. Warai yo, Mbah. Tak warai, aku iki kulino marai ning ora sportif aku. Kok nek aku wagu piye? Heh? Len joget wagu. Ah jodone karo sing wagu-wagu ngene iki. Lah ya, mana jenengan ya? Yo. Ya. Si Mbak Tiwi. Oh ya iso gambyong nek iki cetok. Iso. Nggih. Ya. Kaya angka 10 ta. Jan nek niki limbukan dobel. Kok limbukan dobel? Ini siji lemu yang siji cilik. Waduh. Nggih. Mangga. Ya ya saka ngendi ya? Iki gambyong ke, iki pamundutan saka Paku Wojo. Oh, paguyuban kula warga Purworejo. Purworejo. Nggih. Keluarga besar Purworejo. Gambyong Parianom. Parianom. Ya dibukani. Saka kono. Saka kono. Bilang ngono mojo ana sike. Eh, saka kono. Anu Mas kei dalan sik. Pani gambyong napa sih? Eh, saka ngendi? Hah? Gambyong Pangkur apa Parianom? Mari kangen. Mari kangen. Ya wis. Ya mari apa, Rik? Ya
Mana gerakane iki kur padha ning kur iringane iki beda. Lho gerakane padha iringane beda. Mangga, yo. Oh,
batin. Napa? Kowe dadi ora luwes to kowe. Lah napa? Ah kelemon kuwi apa? Ya aku ngapal lho, lah piye wong ora ngapal kok kan joget. Dadi mah kok joget limbuk. Lah ya iki limbuk iki cange iki apa? Cinguk. Kok cinguk-cinguk cange ro cinguk. Iya. Sugeng dalu Bu Cange kula Yusuf Effendi. Kula badhe nyuwun duetipun Mbak Tatin kalian Mas Katno. Oh iya. Tembangipun derek kemawon. Nggih matur sembah nuwun kagem Bu Cange sugeng rawuh ing tlatah Purworejo. Matur sembah nuwun. Yo. Tin, ayo Tin. Yo. Mbut gawe meneh. Yo. Karo. No Katno. Ayo Mas Katno. Ayo. Ora sah ora apa-apa cilik kowe iki ya ampuh wis munggah ngadeg kok. Ini Katno ayo. Kur musuh iki kok lewedi. Kok ndek tak gendong apa piye? Hah? Hah? Oh, omong apa nek omong nganggo mic? Lah kur kok celeret gombel. Celeret gombel mencok nang uwit kur cilik. Celeret gombel? Heeh. Apa kuwi? Kewan apa? Ayo kewan celeret, heeh. Konine piye? Celeret gombel. Yo, ana ndi e? Oh, golek mic. Apa? Heh, apa? Aja diketak-ketak. Ayo iki wis gayeng iki calon iki bakal padu wong. Heeh, aja diketak-ketak. Nek ora pentas we padu wae. Mau wis mau. Ora cocok e. Iya. Yo arep bawa apa caloro? Kok madu pandeng-pandengan kowe iki? Kangsenan sik bawane napa? Sesuk teng glenik ora. Heeh. Ayo sapa? Wis pira swara jul ngono wae. Duetipun Mbak Tatin karo Mas Katno. Iki duet ki aku ya ora dong, maksude duet ki kon duet kon nembang apa duet kon ketoprakan apa piye aku ora dong. Ya duet. Pon iki Pak, pon kedadian. Ya, lho pocong. Wis nyanyangan apa kok kedadian nembang pocong? Wis ya Piyai Purworejo kok mentok pameri pocong. Pocong iki wong ngarit wae iso nembang pocong e. Napa, Pak? Mah sing dawa sing ganti. Ning arep kowe arep golek le cendhek mingan ming bapak pocong cangkemmu marem manduwur. Cangkem. Ganti. Ayo sing ganti sing dawa. Kowe iki apa lho, kowe pengen apa? Nembang apa? Nembang apa piye? Dialus tin. Panjenengan menika ajeng nembang napa Mas Katno? No Katno. Sinom Grandel ya. Hah? Sinom Grandel. Grandel. Sinom Grandel. Ya, suarane apik kok di maneman. Ya. Hah? Kualek piye? Memanismu. Apa iki? Jare kualek iki apa piye? Anggo jiwa ora kowe dadi wong kok bendina salah iki piye to? Salah apa? Jarike bener ning lereke salah. Lah wingi jarike liyane do ireng kowe putih dhewe. Salah lembathek iki. Salah lembathek. Heeh, lembathek iki. Nek omongan mbok sing seru. Omah ame. Mbok set. Ora usah wedi. Pun seru niki, Mas. Lah wis semono kuwi seru. Pun seru paling seru. Rindik banget kuwi lho. Ha wis kesuwen tekan. Agawe ru. Cite kale iki kok. Hah? Roro. Apa kang si natyo. Upama sekul roh
tartamtu tak turuti. Wimi ketok muti ya no. Kok mampu ini suaranya apa nak nembang nak guneman kok kelesak kelesik yeah. Bahasa nembang ya apa yeah. Ibarat wong numpak perahu lumampah tanpo welah ing matiane ing matiane joloni Neno temah kunjing hanggin jong neng paku lingan pon pak pon ya pak ati pak ya apa tiba ke apa? Lah kowe kok anteng arep arep nyanyi kok aku meng bawa. Ya ora karo joget bareng. Aku rasa joget. Ya saisa-isane. Sa iso-iso. Aku mau ya ora iso kon joget kok. Lah saiki kowe ya joget saisa-isamu. Manut, manut karo Tatin. Tak manut tak antri. Wis ta manut mbane di mbane dicengkiwing kowe. Lah ngopo? Ayo sak senengku. Ya ngene nek ngene joget karo aku. Kanu kembang rawit apa gubuk asmoro mak? Gubuk asmoro ya kena kembang rawit ya rapopo. Kau milih apa? Milih nang gubuk apa milih kembang rawit? Milih lunggu. Milih lunggu? Milih lunggu hi pak? Lunggu nang gubuk kono ya? Pilih saya cepat tak? Aku urung tahu delok kau main joget aku tak delok. Oh, konco-konco pernawit ya urung eh. Oh, setuju lagi? Joget. Senang gue kendangan kuwi Pak Mantri berarti ini kan wae gubuk wae. Ya, nganggo gubuk sih engko dicai pongke ya, mangga. Yen lima. Wae. Eh, kowe piye aku wis do nyanyi lho, eh. Bocah nakal tenan lho iki. Konjo ra tanggung jawab ditinggal ning gubuk dhewe iki kepiye to kok iki? Eh jan iki. Eh demarah ana duwite lungguh ya kowe. Karena iki ana tenangno pikirmu. Ya, lha apa mesake kok. Ya wis kena ngasuh. Sesuk-esuk nyegat kol mulih nang omah. Wis ngombe ya ala. Wis. Karo simbah wae ya. Oh, simbah wae. Nah, simbah ya apa-apa siap ya, Mbak. Iya, yang ngono kuwi lek ngampet nguyuh wis tenanan lho karno. Iya, iya. Yen lima. Oh,
santai wae aku duwe timpeng penyurak. Iya. Penggirong. Heeh, anting iki nggo girong limbukan ku bar limbukan mesti turu. Iya. Oh, semangat ya Ting ya. Keselen kok kan. Eh, sih bocah kok ya. Eh Ting. Gayeng nek di. Ayo ning semangate perlu ditiru lho cah kuwi apik tenan. Ayo, kan nembang apa? Kok niku enten apa? Paling saking ngene Mas Endra. Heeh. Nek saking ngene Mas Pai Caca. Sapa? Pai Caca. Pai Caca kuwi wong ndi? Wong ndi Mas? Korea. Oh, transfer. Iya. Piro? Piro Mas? 1 juta. Kok ora liwat rekeningku? Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mlane. Ora nggo buka liyane wae. Patone ndak. Senengane mbukai film apa kuwi? HP-ku kuwi nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya ngono. Dadi nek meng ngene iki ora gelem. Ngene lho kudune. Nono lek kudu ngene. Waduh mati malah. ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Hendra. Oh, HP sing sijine sing 30 juta. Ayo. Maaf, ayo. Jenengan pinten to HP-ne? Loro. Aku elok temen. Ayo ben sak karo wong mampu kok. Terus pi mau kok ngulungi wiyaga dhuwit mau maksude piye? Endi? Mau lho. Saweran. Kok aku ora dikeki? Ayo nggo wiyaga sekali-sekali. Kok seka? Tinggo wiyaga tak keke gas wiyaga. Kok mumbluk akeh banget e? Ayo ben oke okay. Wong sindane nek entuk saweran yo sak yuta rong yuta yo. Dos anteng wae marambene do mingkem wae kok. Lah nek ki mau aku weruh soale. Ayo ora apa-apa weruh, dinggo genti kas wiyaga. Oh, nek sindian ora tau dikeki saka jenengan. Tau wae. Mambungnya aku tekor 3 juta lho. Eh, kok tekor lho? Gara-gara cangkemmu. Kok aku tak? Oh, kok ya. Aku tidak ngiling ke sing perna-perna. Wis do lali barang isih do. Dilingin, oh ya. 1 juta. Kembang. Oh, kembang rawe. Satu, kamu kayak kembang lian. Eh, ngisornya si ana. Ya, wah, mah diketak-ketak. Oh ya, 500. Pun transfer. Oh nggih, aku ora ana sing nembang ta tim. Kok ana anakku ana Mas, sing bener sing endi Mas? Modal ora wis. Saking Mas Pai Caca putra Banyumas sik nembe lenggah teng Korea. Apa dhewe supen kalian serat sik nyuwun duit Mbak Tatin kalian Mangkasno tembangi nderek. Oh ya, mau wis diaturake ta? Ana ora duwite sing mau. Selendang sutra kuning. Modal ora wis. Kembang rawe gedruk kuis Mbak Lian Sindu sing nyekar. Entuk pira iki Mbak Lian? Mbak sampean entuk dhek lho Mbak niki sik kula uruske Mbak. Mengki soal niki wedokan-wedokan ning homo kabeh niki ya. 250, Mbak Lian 250. Selendang sutra kuning Mbak Tatin 250. Kamsia Hamida. Kamsia Hamida. Terima kasih. Iya, Kamsia Hamida. Yo. Kamsia Hamida. Ngopo? Nek ora karo jenengan. Karo sapa? Ya karo Mas Pai Caca. Lah iya ora. Jenengan ming liwat wae nesu-nesu wae. Liwat piye? Oh, disensor ming liwat jenengan, jenengan menggeri ngulunge kok menit tombok. Sing bener iki piye? Sing wingi sing rong tak kake iki sing sak yuta sing sinden-sinden kok do muni 2 juta. Aku ra isen to ning ngarepe penonton akeh banget e. Lah ngene yo. Jenengan nak minggu liwat, ora ditene jenengan dhewe to. Sak yuta sing nggo liwat, sing sak yuta ditku. Masak ta? Heeh, jelas. Ora ya. Eh, aku ki nek godhe tak etung.
Cara apa-apa, gue tuku seragam. Hah? Gue tuku seragam. Gue rasa di seragami. Itu kan wudhu apa, Pie? Mbak iya. Orang kan seragam maksudnya. Wah, asik loh. Mbak Rame yoso kebayak, tok. Yoso baju renang. Tenang ngono piye wiyaga ne. Lah bene tatine. Oh, duit nggo wiyaga barang ditakokke ora. Lah aku weruh lho. Ora urung sesuk ya sing nganggo wong akeh. Sesuk perjalanan nggo maem. Wis beres to. Rampung to. Nggo maem po? Ha iya. Ketoke ora mandeg e. Heh? Ketoke ora mandeg. Mandeg kaya aku ngingu wong ngelih ki mesake. Aku anggere nglilir saka bisnis tak sawang memburi ki. Anggere raine do mlumpuk-mlumpuk kae. Ngelih iki berarti. Pak sopir mandeg rumah makan. Wong anggere gugahno. Terus nyetel HP kae. Madang. Ramadang. Semaput ngono kae. Tangi kabeh. Ana biasane ya nek pas mandek alhamdulillah ning akeh lesek ra krungu. Heeh. Eh kok. Ora. Yo, diaturke selendang sutra kuning. Bawane slendro modar kowe. 250 ngelotok sirahmu. Apa? Blawane apa ya? Ayo. Pelok percaya aku kowe perbendaharamu akeh nek slendro iki modar. Ora modar. Yo. Ayo. Ayo coba. Rina sa sayang alilo hari yakin ku teguh piye kowe iki nek karo aku sentimen ta karo Mbak Lian mau ora lho karo Mbak Lian mau ora kosek, aku iki nek golek bawa iki mesti sedih. Ora sedih wong jenengan iki kan nek karo aku sentimen kok cenen. Lawas kok ya. Apa betek aku lawas? Hah? Demenyar jenengan demenyar. Demenyar iki apa? Demen sing anyar. Ra. Ora. Lah? Wis tak diteruske ra usah trewet ngono apa. Lah jenengan ya aja ngono kuwi. Oh iya, lah aku iki nek meneng wae mingkem. Ya bodho. Bagong ini nganti neng YouTube diparapi karo Tatin karo awak dhewe iki Tom and Jerry. Ora tau rukun. Wis men, wak klothak ya sirah. Aku kucinge Tatin tikuse. Jenengan apa ne? Ning menang tikus terus. Aku tikuse aku. Oh iya. Wah, wayang. Kae kowe digeguyu tukang e jaipong kae. Ngopo? Ampo guyu kemekelan kae. Ngopo e? Hei. Ngopo? Ngopo? Ngopo guyu? Ya sak senengku. Ora ngono kowe. Lah apa guyu kowe? Lah jarene dalange guyu aku lho. Lah wing guyu sapa? Kowe pas muni. Rada kecil metu. Oh iya. Nek denko iki tenan. Awas ora tak jajake kowe. Ko denko. Jajan dhewe kok ora usah aja kergantur wong wedok. Nah, ndara. Oh, dalange pelit kok. Ngopo? Ora iso. Ora ana kok lomo. Wong ana nek arep ya ga lomo. Ya ga lomo. Ya rasa ta Gus Indian we. Ha iya. Iya. Ha wis kan. Jajan nek lanang ora ana wedok piye? Ah biasa. Ah biasa apa? Ah santai saja. Wong iso nggo mbayang ketok we. Dadi terima mbayangke. Terima. Contone kae sing bonang kae kalo. Ngopo? Ngopi kok bayangnya apa emange? Senengane rak ming ngene iki. Ngopo nek ngene iki? Mbok. Sing tak bayangke sapa e? Iya. Ganggu toh. Amin kelingan selamat kok.
Aku ki nganggo bawa ya, aku mikir lho, kok nek aku kleru tok seneni. Iya, Kanjeng Ratu ini. Kamu atiku tan kuwowo. Iya, ana iso foto. Pamikir ya, Pak, ini jenenge anak jenengan kok? Kudu. Ora mbok openi. Rasuk sembrono. Iki ngenteni Pak sing kagungan. Oh, jenengan tak kampung. Kamu apa toh? Iki ngenteni jenengan nek duit ngono lho paling. Ora kok ya, Mas. Nek ra yang gumun ya dalang kok kaya ngono. Atiku tan kuwowo. Pamikirku tan jemutu manem. Pamikirmu tan jematas. Kupinge. Tan jemutu manem. Tan jemu. Oh, jadi pedot. Kalimat Jawa iki angel. Pamikirku tan jemutu manem ngono. Tan jemutu. Alah gaya aneh. Apa nasi kok nang omah turu walang sangit kok. Apa ta iki? Nang kene kencane. Dugang sisan. Lah aku rasane ngono lho, aku muni apa? Lah iso. Aku ora ngerasa nek muni. Mula sak dielekke ayo. Wong nang omah nek turu nang ngarepan campur kepek campur walang sang itu orang ya gimana kaya ini nak nang kene pentas kecek kencoan walang ke ras ngajo nih imo ras ngajo tenan ya piye le medot kan piye kasure wis saka sepet kok kaya kutis pamikirku tan jemutu manem kalbu atiku wis kadung tresna mung sirawang marah mau tibake apa? Selendang sutra kuwi. Anak iki aku rapal e. Nah, rapal kok njaluk 250. Sing njaluk sapa? Aku rung mbok kei lho. Njaluke sing diliwatke transfer. Ya aku njaluk ya, Mas, go. Selendang sutra kuning. Ah, kene rapal kene balik 250. Selendang sutra kuning. Nah, ngono kuwi. Lalale. Selendang sutra kuning cara Banyumas cara. Lah piye? Wah, ya ora. Piye jajali? Selendang sutra kuning. Ya ya ya. Kok kirone ya ya ya. Maka selendang sutra
yuk wis. Lagi sih pengen ngene kok langsung mandek lho. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Langsung dikonoke wae men. Malah men gak rampung. Dadi sik duntung tak tung tak tung sik. Kowe ngono. Ora nganggo ngono lho, malah di ngene tok lho. Bagong ki wis pokoke ngono kuwi penak kok ora apa-apa. Ya wis. Duntung tak tung ha kendange kendang reok to duntung tung tak tung tak tung tak tung to munggah terus langsung karo muni. Ngono. Ora sik ngendang langsung, aduh ngono. Apa kuwi ya ora apa-apa. Karena wis trima ta? Wis trima. Ya wis. Apa ayu iki malah saru lho. Ya wis ben.